jejer wanodya kang kebaing laku adya ing reh bab kadonyan kasunyatan kebaing panandya rina pantaraning dalu kelisian rinu jejroning kalbuku samudyana saben dina labuh bebrayan kelawan keluarga wis kinaris yang sukma endah ing bebrayan kang bisa tak rengga tresna mung sesisih asta datan gambuh senadyan pineksa panandang kang dak alami ibarat kaya Ibu Dewi Kunti dadi Rama dadi ibu enggal purna bebentuk uripku pergi digoyang cok dak tulis kidung lakonku jejer wanodya kang kebaing laku adya ing rebab kadonyan kasunyatan kebaing panandang rina pantaraning dalu kelisian rinu jejroning kalbuku samudyana saben dina labuh bebrayan lawan keluarga wis dinaris yang sukma endah ing bebrayan kang bisa tak rengga tresna mung sesisih asta datan gambuh senadyan pineksa panandang ibarat kaya Ibu Dewi Kunti dadi Rama dadi ibu enggal purna bebentuk uripku monggo Bu Sekti ecek
Monggo Datuk. Bejo aku yo ngene iki sik ben tutup senengku omah dianger apa maneh sol oleh bojo ayu apa to angele wong dika gak cukupan gak kita sih aku mung wedi nek kok jaluki wedak sing regane larang atok ngamari jenengan nek ngendika kok kaya wong rabutno nek kula ndika rabi kula saged ning wegati wayo Nggih promosi Mbak Suyut saking Jaten Wono dadi Blitar. Ingkang badhe tayupan tanggal 2 Juni dulur. Monggo ingkang pikantuk sampun kula aturi jumeneng. Para warga iki lho padha mirengna promosine Bapak Suyut saking Jaten anglayani kanca kang kagungan kersa nerap genjot meja kursi iku kabeh dicawisi rias manten syuting sarta percetakan mula padha pesena ora larang murakabi ngersakaken persewaan Mbah Suyun saged berhubungan kalian Pak Carik Pak Kasun Kedung Waru.
tetep jaya para warga iki lho padha mirekna promosine Bapak Suyut saking Jateng anglayani kanca kang kagungan kersa tera ganjot meja kursi iku kabeh dicawisi rias manten syuting sarta percetakan mula padha pesetna ora larang murah kabeh. Kok iya dadi ngene. Monggo Muri. Mas Muri. Aja melu ngrasakne lara penak. kabeh tak lakonane aku mobat mabrik duit rapi ditarik blojo iso kumat ayam nembe rong wulan bojo nyuwun sedian tak rewangi saben dina golek utangan nembe sesasi bojo nyuwun lali bareng saiki nyuwun aku mobat mabit golek duit teko luar negeri rabui wong jajerin pengen nonton iso kumari nembe rong wulan bojo nyuwun sedian tak rewang saben dina golek utangan nembe sesasi bojo nyuwun ali-ali bareng saiki nyuwun kalung gedhe golek duit teko luar Jawa wong jerit Sing pengen ali-ali merah gelik monggo Bu. Mbok, monggo Mbok warga-warga. Kaisa buah punya Pak Sainot Yanto. Buah-buahan siap sedaya. Para warga iki lho padha mirengna promosine CP wae sabuah anglayani sekabeh kula warga durene manggisi
bisa ngelaki rembulan padang hatine dosa bedino rasi wacine wes lingsir dalu kan bawono dadi singgu bongguyu uripe buka sendu aja watone kudrahayu yen aku mikir lalakon iki aku tone ngendi kang bisa inani rembulan padang hatine amun dosa bedino ora wacine wes lingsir dalu dan bawono dadi singgu bongguyu uripe buka sendu aja remu watone kudrahayu Nggih, ngapunten niki saderenge lewong Indonesia. Iki boboto geng. Geng nyanyong geng. Padahal ini nyanyi borong. Dadi lewong akitu geng kowe. sepisan ketemu wong ayu dadi laku godati rindut siang dalu kinorban jiwaraga ngundang rasa tumates ing kalbu lir goyang di segara datang bisa ngluluh ke atimu kang bedhut suwe kon ku ngeteni lewong enggak tegan do jambi dadya ati sawiji najan abota lakone sik mas sik mas tak kene sing ngekeki mic iki sapa iki mas Kang Kang Jo yang di wong iki lah ngele ra mbek ya sik Kang Panija delik ya mas yo lanjut Sabda Pandita Ratu Pring sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti lilani tresnaku behan kangge nawa bahati najan abota
nakal. Lek gareng Nun sewu. Ora apa-apane. Rek gareng. Ki lho wong bangun. Yani ditolak. Tonggenge wong nakal. Gunung Agung. Monggo Mas Tonggeng. Nduk. Sayang tresna bojone wong. Niki panyumundhutipun saking Pak Minto. Kampak tresna bojone wong. Monggo. Gareng-gareng. Kalah karo Tonggeng ora apa-apane. Nih Barni langsung tresno bojone wong Indonesia. Ya. Sik Pak Mesponari. Sik Pak Samsuwadi. Kita entekne lek woro-woro. Sampun atas sopan tanggalipun 6 bulanipun wulan Juni. 5 malam 6 bulan Juni. Bapak Wasis Sutikno Wasis Gong Munjungan Trenggalek 15 bulanipun wulan Mei Bapak Suparni Bu Sutiani Waranggana Rejo Agung Tulungagung tanggal 6 Bapak Saryanto Ibu Saitun Waranggana wulanipun Agustus Tinggong Rejo Tangan kula nderek ngajeng-ajeng rawuh panjenengan sedaya suwun. Yo geng kowe njaluk gending apa neh? Tresno bojone wong. Lurah Munjungan tresno bojone wong. Bersama Wilis Kristiana. Woi, Kamarti. Apa yang arep bilang Rasidyo? J tembangnya spesial kagem Pak Minto. Yen eling nalika semono kowe teka arep ngomong apa lampune banget jok jebul
Monggo Bapak rasa deli. Upus kedhe katuraken serangan madya laras kasengkuyung dening Video syuting HR Pro Media saha sistem kondang Puspa Production. Gedangku payungan udan Andong katresnan banyu netesin pipihmu tak usap nang gutrijiku lupus gedang omah saya suwe Pingko babat resik
kamu udah dilarani monggo, Pak. Monggo Pak Yus. Malah gandeng dia ojo nganti nyawang aku yen to ribet mripatku aluwung minggat to kowe timbang dadi musuh lawase yen mati
Baikun wisata Matur suwun. Alon praune wis mangkat ya ya banyu dina ora jamu-jamu karo mesem guyu ngilangake rasa lunga lesu ade jawe mas jabal wis sore tegal apa katon ngawe ayo gane becek bali wae kene sesuk esuk